Setyaki. Kowe iki janjane sing mbok karepke apa to? Sing tak arepe Kurawa rasa melu-melu rasa ngrusui. Anggere Pandhawa bakal gayuh wahyu kamulyan. Aku ki mengakon ngalah. Aku mengakon supaya Pandhawa ki ngalah ora gayuh wahyu kamulyan sik. Nek ora kaya ngruwi carane kowe iki teteking Brahmana. Ora sak terpenek Brahmana ngomong sing ora prayoga, ngomong bab sing ora sak mestine pendhita ngucapke. Cor karepmu kepiye? Kowe bali yo Kurawa 100 bali rasa dadak kepengin gayuh wahyu kamulyan. Wah. Pancen bocah ngeyel iki. Apa kelakon kowe kuat nadai pusakaku Kiai Jundomanik? Iya. Aku ora wedi. Mergo posisiku bener. Kelengguanku dina iki bener. Lah aku wani aku ora bakal wedi-wedi. Yen aku wedi aku ora bakal wani-wani. Apa? Babar opo? Oh, bocah kok ngeyel ora sebene. Apa takon kowe dadak tampake Jundomanik? Nah aku mati mergo Kiai Jundomanik tak sembah dlamanmu ping 100 tahun. Nene aja takon dosa nek nganti Jundomanik ora tumomo ning aku. Aja takon dosa sing dadi jolendasmu. Jagat Dewa Bathara Muka Prabu dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabda tama paduka Kanjeng Koko Prabu ing Dwaraka. Kula kinten menawi wonten salah setunggiling nalindra ingkang rawuh wonten ing praja Ngamarta menika. Lah kok menika mboten pangling kadidine rawuhipun Bapa Durna ing Sukalima. Kyai Prabu Kuntadewa. Kula wonten paring ngadhawuh samangke Purbawasesa menika jalaran ingkang dados nalendra wonten ing praja ing Ngamarta menika paduka Kyai Prabu Puntadewa. Samangke kula aturi andangu kemawon dumateng Bapa Durna ing Sukalima menika menggah menapa to ingkang dados wigatosipun dene Bapa Durna menika rawuh wonten ing praja Ngamarta. Inggih Kanjeng Koko Prabu. Paduka lenggah ingkang langkung sekeja wonten ing praja Ngamarta. Inggih sampun mboten krang prayugi biswanipun ingkang raka ing Ndrawati wonten ing praja Ngamarta menika, Kyai Prabu. Nun mangke Bapa sawetawis dangu rawuh jengandika Bapa Durna ing Sukalima ingkang rayi ngaturaken asung pasegan panakrami mugya kunjuk marang ngarsa paduka jengandika Bapa Premban Durna ing Sukalima. Bapa Durna, wah, astagfirullah saru gembol, sumurante, hapla. Nggih, nggih. Sakalengkung bapa bilanganipun ingkang Bapa ing Sukalima sakmangke dupi kula tampi timbalan paduka. Anak Prabu Darmakusuma, anak Prabu Puntadewa ing Ngamarta. Bisanipun ingkang Bapa wilujeng. Mboten mangke halangan setunggal menapa kalis ing sambikala. Asung pasegan panakrami jengandika. Anak Prabu Puntadewa sampun kula tampi karya bombong raos ing penggalih. Mboten langkung ingkang Bapa ugi ngaturaken salam taklimipun ingkang Bapa mugya kunjuk marang ngarsa paduka Anak Prabu Puntadewa, Anak Prabu Darmakusuma. Inggih Bapa kula tampi, kula pundi Cundraka Panglingga Murdha amawah ana kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekecan ingkang langkung prayogi lenggah jengandika Bapa Durna ing Sukalima wonten ing praja Ngamarta menika. Nggih, sampun wonten krang prayogi biswanipun ingkang Bapa ing Sukalima. Wah, Durna bapakku, sarawuhmu mugya
nemokake karaharjan kaslametan ana ing alam donya iki sak rawuhmu ing ngersaning barwa kanggo. Wah, Werkudara. Yo. Keton krungu katon gedhe suaramu. Ya mergo sound sisteme apik. Iya. Slamet sutrawane bapakmu. Sawensanipun bapa nang ngersaning anak Prabu Puntadewa Werkudara. Iya. Aku ngaturake basaku katurung. Ya, kowe ngaturake bekti kelawan wong tuwa ora liwat pangestune wong tuwa wae tampanana. Iya, tak gegem dadake jimat prayugaan nonggon bulungguh ngersaning barwa kanggo Durna bapakku. Ya, kaya ora kurang kepenak. Suwane bapakmu nang ngersaning anak Prabu Puntadewa iki. Werkudara. Iya. Bapak Durna kula ingkang putra Indrawati ngaturaken asung pasegan Ponokrami. Oh inggih, Ger. Sampun kula tampih karya bombong rasing penggaling boten langkung. Samangke ingkang bapa ngaturaken puja puji santi marang ngersanipun anak Prabu Sri Bathara Kresna Indrawati. Inggih Bapak kula tampih karya bombong rasing penggalih boten langkung kasekecana ingkang langkung mrayugi lenggajeng nganti kuntring praja Ngamarta menika. Inggih sampun wonten ramaya kebisanipun ingkang bapa ing Sukalima wonten ing praja Ngamarta menika. Bapak Durna kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iki kaya Arjuna ing Madukara. Inggih. Suarane kaya suarane Janaka. Inggih, kula menika ingkang putra ing Madukara pun Arjuna Bapa. Iya, kowe ngaturake bekti kelawan bapakmu sak tampa. Ora lan pangestunipun bapa wae tampanana. Inggih, kula punika jimat paripe. Ndayanana ing kasantosan Bapa. Boten langkung kasekecana ingkang langkung mrayugi rawuh jeng andika Bapa Mbadurna ing Sukalima menika. Bapa Durna. Iya, iya. Kaya wis ora kurang kepenak sawanipun bapa ing Sukalima ring praja Ngamarta. Inggih. Bapak Durna kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Bapak Durna kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iki kaya suarane anak-anakku kembar. Inggih Bapak, kula menika nakula ing sawut jajar. Inggih, kula menika setiwa ing bumi Rotalun. Iya kembar tak tampa pangestune bapakmu tampanana. Inggih kula pundi jimat paripe dayana ing kasantosan. Inggih Bapak kula pundi Cundra Kemangliga Murda mboten langkung kaseketana ingkang langkung prayogi lenggajeng andika wonten ing praja Ngamarta menika Bapak Durna. Ya kok ora kurang kepenak sawanipun bapa ana ngersaning anak Prabu Puntadewa. Inggih Bapak Durna wonten timbalan ndamel kaget damel kejut guragapan manahipun ingkang putra pun Darma Kusuma sak mangke dupi kula tampi rawuh jengandika Bapa Durna ing Sukalima rawuh sengkan-sengkan datan pepupoyan wonten ing praja Ngamarta menika wonten wigatos menapa Bapa Durna tumuli sak mangke kula aturi paring dawuh ingkang tetela babagan wigatos menapa dene jengandika sowan utawi rawuh wonten ing praja Ngamarta menika. Sepisan menika ingkang bapa tuwit dhateng kawilujenganipun anak-anak kula para Pandhawa. Inggih Bapa matur sembah nuwun. Dene tungkap angka kalih. Sawanipun ingkang bapa menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Nanging sawanipun ingkang bapa ing sekala menika dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana ing Ngastina, Nalendra ing Ngastina anak Prabu Jakapitana. Kanjeng Koko Prabu Duryudana tan utusan nglawan jengandika Bapa Nembang Durna. Inggih kasinggihan mekaten. Samangke anak Prabu Duryudana nimbali dhateng wiswanipun ingkang bapa ing Sukalima supados samangke sowan wonten ing praja ing Ngamarta mengkenging dados wigatosipun kula menika dipun dawuhi supados nanjihaken sarta nyuwun pirsa babagan para Jawata ingkang sakmangke nedya matedaken wujudipun kanugrah kang winastan wahyu kamulyan menika menapa leres menapa namung kandheng wonten ing pangucap kang mboten kababar dados kasunyatan. Jalaran kula menika ugi sampun nampi pawarta ingkang bira tombok bakul sinambi wara pawarta binandunging karna ingkang ngaya-wara wonten ing sak telenging jagat menika. Anak Prabu. Inggih kasinggihan mekaten Bapa ingkang putra ginampi pawarta bilih para Jawata badhe matedaken wujudipun kanugrahan kang winastan wahyu kamulyan. Dalah. Mrenten cocok kalian menapa ingkang sampun dipun ngediaken anak Prabu Duryudana. Jalaran anak Prabu Duryudana ki sampun
pikantuk sasmita bilih para Jawata badhe matedaken wujudipun kanugrahan kang winasan wahyu kamulyan menika kala wau. Tumuli samangke waleh-waleh menapa? Mesti kemawon anak Prabu Duryudana ugi nampi sasmita saking Jawata. Blengkeng badhe ingkang nedya nampi wujudipun kanugrahan kang winasan wahyu kamulyan menika kala wau mboten sanes anak-anak kula para Pandhawa. Menapa kasingjan mekaten bapa malah ingkang putrapun Darmakusuma dereng pikantuk sasmita babakan sinten ingkang badhe nampi wujudipun wahyu kamulyan menika kala wau. Menika leres anak Prabu Duryudana ingkang sampun nampi sasmita saking para Jawata. Mila samangke nggih waleh-waleh menapa sawanipun ingkang bapa ing sekala menika namung badhe nyuwun dumateng anak-anak kula para Pandhawa supados samangke menika ngalah supados samangke menika ngalah kemawon sebab para Satakura menika dereng nate sepisan kemawon menika dereng nate pikantuk wujudipun kanugrahan saking para Jawata. Muli samangke kula aturi ngalah para Pandhawa kula aturi ngawon supados samangke wujudipun wahyu kamulyan menika badhe dipun dan tampi dening pun para Satakura. Jaran Pandhawa menika papane wong sing napa niku jenenge saged mbudidaya wujudipun kanugrahan. Anak kula Janaka ing Madukara menika sampun makaping-kaping nampi kanugrahan saking Jawata. Wujudipun wahyu menapa kemawon sampun dipun tampi dening anak kula pun Janaka. Putu kula Tanjung Ampun Abimanyu menika. Menika ingkang sampun saestu wegik babagan olah ngilmu kanugrahan. Mula samangke waleh-waleh menapa nggih? Sawanipun ingkang bapa menika nyuwun dumateng Paduka anak-anak kula para Pandhawa supados samangke ngawon kemawon kula aturi ngawon kemawon boten sah nampi wujudipun wahyu kamulyan boten sah nampi kanugrahan saking Jawata ingkang winastan wahyu kamulyan menika samangke lan ana sukulan penggalih para Satakura ingkang badhe nampi wujudipun wahyu kamulyan menika nggih anak Prabu Yayi Prabu kula nuwun sewu kula ingkang badhe munjuk atur sarta caos wangsulan dumateng Bapa Durna ing Sukalima. Inggih Koko Prabu kawula sumanggaken jalar ingkang dados pujangga ingkang dados sesepuh wonten ing negaring Amarta menika jengandika Kanjeng Koko Prabu Indrawati. Inggih. Bapa Durna menika anak Prabu Indrawati. Inggih. Samangke sampun kaget sotaning manah jengandika kula ingkang saged macaos wangsulan dhateng jengandika Bapa Durna ing Sukalima. Inggih, kula sumanggaken. Jalaran kula menika sowan wonten ing Praja Ngamarta ingkang dados pujangganing negaring Ngamarta menika jengandika anak Prabu Sri Bathara Kresna ing Dwarawati. Inggih. Mula samangke pengdikanipun Nata Dwarawati kula sami kemawon kalih pengdikanipun anak Prabu Puntadewa ing Ngamarta. Kula nuwun sewu. Sing ngandika kula wau ngendika menapa? Lho, ngendika menapa? Mosok sampun supe to. Sing ngandika menika pandhita sing kondang monyor-monyor panjenengan niku kula wau ngendika menapa? Kula nyuwun supados para Pandhawa ngawon. Ngawon kalian pun para Satakurawa samangke boten sah nampi wujudipun kanugrahan saking Jawata ingkang winastan wahyu kamulyan menika kula wau jalaran para Satakurawa menika sepisan kemawon dereng nantin antuk dereng nate pikantuk dereng nate nampi wujudipun kanugrahan napa kemawon saking pun para Jawata. Menapa menika adil menapa menika sak trepipun ning atasipun jejer sampean jejer panjenengan menika minangka Brahmana. Pengendikaning Brahmana kuwi tanpa beda kadidene pindaning Nalindra. Ora kena wola-wali, ora kena blendra-blendri kaya banyu tumumpang godhong sindrik. Menawi jengandika Bapa Bandurna ngendika kados mekaten menika kula wau teges badhe tendhel kabrahmanan Paduka. Sampeyan menika menapa to? Kula menika swanten ing Praja Ngamarta, kula menika mboten swanten Praja Ndrawati. Samangke kula menika mengkari kula menika namung nyuwun supados Pandhawa menika mung kari ngalah. Mung ngalah aja mbudidaya wahyu kamulyan sikik. Soale nek Jawata arep matedhake kanugrahan. Ki lagi Pandhawa supados mbudidaya. Nanging kula piyambak ugi dereng mangertos. Ngatasipun Pandhawa menika badhe antuk wujudipun wahyu kamulyan menapa mboten. Lho nyatanipun sampun cetha sasmitanipun anak Prabu Duryudana ingkang sampun dipun tapi anak Prabu Duryudana sak mangke sampun nampi sasmita ingkang cetha
saking para Jawata bilih para Pandhawa nampi wujudipun wahyu kamulyan kanugrahan saking para Jawata. Sawanipun ingkang babar namung nyuwun supados sakmangke para Pandhawa ngawon boten sah nampi wujudipun wahyu kamulyan. Manus maning jajalanan sukertaning bawuna iblis lanat jagat dewa Bathara Bapa Durna menapa menika sak trepipun wong arep nggayuh kanugrahan kok njaluk wong arep nggayuh kanugrahan nggayuh wahyu kok meksa menika menapa menika sak trepipun lah nyatanipun Pandhawa menika sampun wungsal wangsul nampi wujudipun kanugrahan saking para Jawata lah menika gilirane Sata Kurawa mereka boten saged dipun owahi dening sinten kemawon pun kula aturi ngalah kemawon kula nuwun sewu Bapa Durna tiyang badhe pikantuk kanugrahan menika sing jeneng wahyu menika anut karo pakartine wong sing bakal nampa kanugrahan. Contonipun Pandhawa menika utusane ngadil ingkang nengenaken kautaman jejekaken marang kabecikan lan nyingkiri dumateng tumindak sengsara tumindak angkara Budi Candala. Mila mboten mokal menawi Pandhawa menika saged wungsal wangsul nampi kanugrahan saking para Jawata. Lah kula nuwun sewu, kula nuwun pirsa, Kurawa menika tau ngibadah napa mboten? Kurawa menika nate tumindak becik napa mboten? Nate tetulung dhateng sak liyaning sak pepadanipun napa mboten? Nate tumindak becik napa mboten? Loh, nyatanipun tiyang kaya kanugrahan menika saged dipun suwun, mboten saged. Sing jeneng wahyu menika nek sing ditunggoni wahyu ki duwe pakarti sing apik, pakarti sing becik, duweni watak, duweni ati sing sumeleh. Ora seneng tumindak ala lan nengenake marang kautaman menika. Sing jeneng wahyu menika badhe jenak ning kula nuwun sewu, Kurawa menika tumindak becik kemawon dereng nate kok arep nggayuh wujuding kanugrahan, kok arep nggayuh wahyu kamulyan menika nek kelampahan menapa mboten naminipun wahyu kamulyan menika sak mangke nyasar anggenipun tumedhak Bapa Dana. Wala dalah. Lole kanak berkudung sanu gimbal manyar-manyar sumerante habela. Panjenengan menika menapa? Nek jenengan paring dawuh nek wahyu kamulyan gelem tumedhak, waton iso gelem tumindak becik. Ateges dewane sing boten adil. Dewane sing bancindhe banciladan menawi Pandhawa dimbancindhe, menawi Kurawa dipun banciladan menika boten adil naminipun. Kula kebadhe gugat teng kayangan. Lho menika malah langkung bebayani. Menawi jengandika mestani nek dewane sing ora adil menika malah langkung bebayani menika sak mangke mboten prayogi tatosanipun. Kula nuwun sewu. Kula menika sowan teng negari Ngamarta. Kula menika mboten sowan teng negari Ndrawati. Nadyan sekeranjang koplak gedhubru sing dadi maring nata Ndrawati mboten badhe kula pidhangetaken. Ning sekelimah pengendikaning anak Prabu Puntadewa Nalendra Ngamarta ngadan mung sekelimah kemawon badhe kula agem garep badhe kula agem. Kresna kakangku kae mengko kepiye kahanane Durna bapakku kanthi setyaki wani gawe babak wani gawe tatu kulite Durna bapakku
Wah, kaya mengkono ratu pisah Werkudara sing ora trima. Ngertine aku wis nesu watakku kaya ngopo. Yo sing adi sing semeleh. Sing adi, si adi sing sabar. Ora dadak si adi sing ora trima mengko nek Setyaki wani gawe babak. Gawe tatu kulite Bapa Durna mengko aku sing ora trima. Ya. Ora masih kok bisa aja takon dosa aku sing megah ngaku kadang tuwa karo kowe. Aku sing megah ngakoni kowe minangka pujangga negara Ngamarta. Yo. Si Adi ora usah mikir sing neka-neka mengko pun Kakang sing bakal tanggung jawab. Yo. Diteni awas nganti kowe ora tanggung jawab nganti kowe ora misah Setyaki karo Durna. Kowe dhewe sing bakal tak ajar. Waduh. Mosok ya aku bakal diajar to si Adi. Iki aja kejem-kejem dume dadi satriya, gagah pideksa satriya sing kau satru sing dosa jara-jara kaya ngono. Durna kae iki bapakku, Durna sing menehi ilmu karo aku. Pirang-pirang ilmu tak tampa saka Durna bapakku. Aku kudu ngajeni lan kudu ngabekti. Yo. Wis to, kowe iki tenangno pikirmu, mengko pun Kakang sing bakal tanggung jawab. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winahya ing asepi. Nyai Prabu kula wonten paring dawuh Koko Prabu nembe kemawon ingkang raga nyumurupi utawi ningali kaca paesan tumuli sak mangke boten tanpa antara wekdal dangu ingkang raka nampi sasmita bila ingkang badhe nampi wujudipun wahyu kamulyan menika boten sanes jengandika Yayi Prabu sakadang para Pandhawa gangsal cacahipun lajeng ingkang dados lantaran tumedhahipun wahyu kamulyan menika boten sanes kejawi amung eyang wiyasa ing Saptawarga Yayi Prabu. Tandya bala Pandhawa gumulung bangung siring sata Kurawa. Jagat Dewa Bathara Duka Prabu malah ingkang rayi dereng mangertosi babakan lampan menika tumili sak mangke menapa kula ingkang kedah sowan wonten ing Saptawarga menapa namung kadang kula Pandhawa sekawan kalebet paduka Yayi Prabu Darmakusuma Pandhawa gangsal cacahipun kalebet ugi ingkang raka ing Dwaraka menawi mekaten sak mangke badhe bidhal dinten menapa anggenipun sowan wonten ing Saptawarga boten sah kedangon-dangon mundhak sak mangke kedisian dening tiyang ingkang bedahaken wujudipun wahyu kamulyan menika lawu boten sah dangu-dangu monggo kula dherekaken supados sak mangke sowan wonten ing pertapan Saptawarga inggih Koko Prabu kula dherekaken Werkudara. Nggih. Ora suwe meneh awake dhewe para Pandhawa bakal nampa wujuding wahyu kamulyan. Wah, nampa yo gen. Arep nampa nek Setyaki gawe babak kulite Durna bapakku aku ora nganggep. Nek Pandhawa wis nampa wahyu kamulyan, Wis to iki mbok yo wis. Engko pun Kakang sing tanggung jawab kowe iki ora usah mikir sing ora-ora. ning tenan lho. Iya tenan. Janji. Iya janji. Nek kowe nglencati sing dadi janji maksudet kuku Pancanaka. Yo. Iku ora dicubles ngono kuwi to senengane ora. Inggih Koko Prabu monggo kula dherekaken supados sak mangke sowan teng Pertapan Saptawarga monggo kula dherekaken. Nanging saderengipun Yayi Arjuna kula wonten paring dawuh. Budal kang padha seba jenenging Sunedya Kundra Ngedaton nuwun ngestaken dawuh kepareng nyuwun pamit madal wasilan Koko Prabu sing ati-ati aja kaya bocah cilik Yayi Arjuna.
gembal manyar-manyar. Waduh nek jukul wono alas dadi wono Kakang Durna. Iya. Dos pundi kabul kawusananipun Kakang? Wah, ketiwasan Depate. Kula sampun sowan marang ngersane Kana Prabu Puntadewa. Sing ngendika Senesara Prabu Puntadewa. Njur sinten? Sing paring wangsulan menika Ana Prabu Ndrawati, Ana Prabu Kresna. Kula mboten saruja kok Ana Prabu Kresna kula waneni dumadakan Bapak Hyang nglayoni jujuran usuli Setyaki nglarang kula saking wingking. Waduh. Setyaki. Iya. Wah, menika ketiwasan tumpil kula disara, tumpil kula diajar di Pulasana. Ku tak percaya. Ora kaya ngono ku to senengane kok. Njur karepe pripun napa perlu ngetapke Wadyabala Sata Kurawa? Mboten sah ora wurung ngomong kalah. Ya ning mosok ora ketang mosok wayang ora nganggo perang to, Kang. Ora ketang sak ubengan rong ubengan nganggo perang. Ewon ajeng ajeng mateni Kurawa. Kula pun mboten ajeng melu-melu perkara niki. Wah, kula pun mboten saged mikir. Wis pokoke awake dhewe kudu marep sing dadi penggali anak Prabu Duryudana. Aja nganti anak Prabu Duryudana mengko duka mung merga Kurawa ora sida nggayuh wahyu kamulyan. Dikepyake Kurawa Depate, dikepyake Kurawa supados nuturke Setyaki. Iya, Kang. Kaya tula Warban Sriting Turangga Esti Harakata ingkang Tojo layu sabit ngaglah begagah kaya ndro menang kaya Gendewa keparat iki Setyaki harta marmo babamu Kurawa satus dampyak tumuju menyang negara Ngamarta arep apa kowe adalah wani-wanine kowe nglarak karo Bapa Durna. Durna wani tak larak, aku nglarak Durna mergo ana sebabe. Sebabe apa? Durna wani karo Koko Prabu Kresna. Koko Prabu Kresna kuwi pengayomanku. Koko Prabu Kresna kuwi ratu Gustiku, aku minangka jejering senopati. Kudu ngayomi lan kudu sak biyantu karo Koko Prabu Kresna. Keparat sing baku kowe saiki mundura. Kowe gelem tak rangket apa ora? Rangket sebabe kowe wis wani nglarak Begawan Durna. Begawan Durna ngrebut duwe acas gayuhan arep ngrebut wujuding wahyu kamulyan.
pancen iya supaya Kurawa satus nampa wujuding wahyu kamulyan. Berarti apa ora? Kurawa ki tumindak apik wae ora tau kok arep gaya kanugrahan. Ateges mengurek kasempatan Kurawa satus gaya wahyu kamulyan. Apa ora mung jremurang tata ngatasi wahyu kamulyan didunungke menyang para sata Kurawa. Babu. Nek ora gelem minggir takon dosa kendhiarat tangan Raden Kartomarma. Wajo jangkah ora bakal tinggal loncat. Oh, Lena pangindamu tak tebuak dadamu kelakon rondo bojomu Singalena praktek lalis Kartomarma. Hush. Hush. Oh. Hey. Jar. Hush. Hey. Oh. Jar. Oh, hi. Hi. Russia. Oh, sampai dong, Hos, cantik siramu. Hai, oh, hai. Oh.
Setyaki. Surtayo bapakmu. Ora dalah. Gelem mundur ora? Pendro kon ngalah. Ora sanggah yo. Wahyu Kamulyan yo. Wahyu Kamulyan tak ulungake. Waton kowe iso nugel ndase Setyaki. Modar tibakno. Hei. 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 Oi. Ayo Kurawa 100 maju. Setyaki. Kowe iki janjane sing mbok karepke apa ta? Sing tak arepe Kurawa rasah melu-melu rasah ngrusui. Anggere Pandhawa bakal gayuh Wahyu Kamulyan. Aku ki mengakon ngalah. Aku mengakon supaya Pandhawa ki ngalah, ora gayuh Wahyu Kamulyan sik. Ning ora kaya ngruwi carane kowe iki teteking Brahmana. Ora sak terpenek Brahmana ngomong sing ora prayoga, ngomong bab sing ora sak mestine pendhita ngucapke. Cor karepmu kepiye? Kowe bali yo Kurawa 100 bali ora sak dadak kepengin gayuh Wahyu Kamulyan. Wah, pancen bocah ngeyel iki. Apa kelakon kowe kuat nadhahi pusakaku Kyai Cundamanik? Iya. Aku ora wedi. Mergo posisiku bener. Kelengguanku dina iki bener. Nah aku wani aku ora bakal wedi-wedi. Yen aku wedi aku ora bakal wani-wani. Apa? Babar apa? Oh, bocah kok ngeyel ora sebene. Apa takon kowe dadak tampake Cundamanik? Nah aku mati mergo Kyai Cundamanik tak sembah dlamanmu ping 100 taun. Dene aja takon dosa nek kanthi Cundamanik ora tumama ning aku. Aja takon dosa sing dadi jole ndasmu. Swaru Gimbal Setyaki pancen kowe bocah ngeyel. Tampan ana pusakaku Kyai Cundamanik tak lepasake ning Jumantara. Aja takon dosa. Nganti kowe ora pecah dademu nyembah Bukawatuna selami taun. Lan samar pamuring sukma sinukmaya. Sinukmaya winahya ing asepi. Tanggaping gati Sang Raden Harya Setyaki Mulasaring Sang Begawan Durna Ngliga Kyai Cundamanik ingkang nedya dilepasaken wonten ing jumantuning antariksa. Tanggaping gati Sang Raden Harya Setyaki
sigra ameses punang maruta ageng sebelah barat sang topo Begawan Durna Kuntal tebih wonten ngajenganipun sang Rekana Patih Harya Sengkuni sang topo Begawan Durna kula wau piye Kang? Mboten. Lho. Kepiye? Mboten. Ora ana sing apa ndukung karo Begawan Durna. Lah rombonganmu kae Mbah do minggat nanti. Minggat dhewe-dhewe. Datan bisa mangerteni wonten pundi tengenipun. njur kepiye nek kanane kaya Wah niki kananipun ketiwasan. Niki kananipun ketiwasan. arep golek pitulungan menyang endi? Melayu marang rasaning Kanjeng Ibu Betari Durga. Ya wis ayo tak delake rasa suwe-suwe Kang. Kemlinthi mawon. Bareng njur iso ngunduruke Kurawa njur kemlinthi. Lah nggih. Kula niku panutan kula Kemlinthi. Ayo to. Ora sak neka-neka kowe iki. Leren. Pun leren. Begawan Durna pun melayu Kuntal tebih. Pun boten ngerti sangat marane bilai. Wis to, seyaki. Boten dawuh. Ngrek tarata kencananipun pun Kakang bakal nderekake tindak Yayi Prabu Puntadewa sowan menyang Pertapan Saptaarga. Oh nggih, ndherekaken Sekar Paduka. Bareng nyuwun pamit madal pasihan. Ayo tut wurya lakonipun Kakang Setyaki. Monggo Prabu. Titian kula rada Mas Patih Raja Dewaku. Sudhe selikur dina. Mula to kangahanan kayiwangan dandang mangure panas batobat tobat jebulana titah pujangkara ingkang sowan. Ora manglingkiki kaya Begawan Durna ing Sukalima. Ya Resi Kumbayana Durna. Sawise kita sowan ana ngarsaning panjenengan ulun padha raharja saksuwan kita Kumbayana kunamit pangsang keliman tabe Ibu Batari wilujeng sowanipun ingkang abdi ing Sukalima pun Begawan Durna samangke wonten ing kayiwangan dandang mangure menika Ibu Batari kemarin kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya ya nuwun tampa pangestulun tampanana Kumbayana. Inggih kula pundika jimat paripeh dayana ing kasantosan. Iki lesowan karo Patih Sengkuni ing Plasa Jenar inggih Ibu Betari. Padha raharja saksuwan kita Sengkuni. Pangestunipun Kanjeng Ibu Betari Durga wilujeng sawanipun ingkang abdi pun Harya Suman sak mangkon ing kayiwangan dandang mangure kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeping pangabekti kula kunjuk Ibu Batari. Ya ulun tampa paestulun tampanana Sengkuni inggih kula pundika jimat paripeh dayana ing kasantosan. Ana wigati apa kita sakloron sowan mangersa ulun gawe kaget batobat mongko tanpa tinimbalan. Estunipun menika mekaten Ibu Betari sepisan sowanipun ingkang abdipun Begawan Durna ing Sukalima sak mangke wonten ing kayiwangan dandang menika tuwi dhateng kalujenganipun
Kanjeng Ibu Bathari. Iya, aku ngaturake panuwun Kumbayana. Dene tungkap mangka kalih. Sowan kula menika mboten saking dipun utus dening sinten kemawon sak mangke krana kula dipun utus dening anak Prabu Duryudana supados ngrebat wujudipun Wahyu Kamulyan. Gandeng para jawata badhe matedaken wujudipun kanugrahanipun Wahyu Kamulyan menika kala wau. Anak Prabu Duryudana tumuli dawuh kelan kula kelawan ingkang ngabdipun Kumbayana ing Sukalima sak mangke supados ngrebat wujudipun Wahyu Kamulyan saking tanganipun para Pandhawa. Nanging sampun swanten ing Gering Amarta padamel kula gagar wigar tanantuk karya samangke Ibu Bathari mila walih-walih menapa sawanipun ingkang abdi pun Durna menika samangke namung badhe nyuwun pitedah nyuwun senjata pitulung marang ngersanipun Ibu Bathari lan suka lan penggalih jengandika supados samangke damel srana para Pandhawa mboten siyos nampi wujudipun kanugrahan kang winastan Wahyu Kamulyan. Lajeng para Satakra ingkang nampi wujudipun Wahyu Kamulyan menika Ibu Bathari. Uta Pandra tata gati Wisraya. Indriyan sasara maruta pamana bana margana. Samirana lan manayang wisikan magulingan lima. Patu-patu sedhis likur dina Durna. Rata pancen cetha sing kaya mangkun sing dadi gegayuhanku. Gandeng wadyabala baju barat jam setan priprayangan. Wis suwe ora mangan daginging bocah Sukerta. Monggo gandeng Pandhawa kuwi kalebu bocah Sukerta Durna. Lewana suklan penggalihmu aku bakal ngudaneni sing dadi penjalukmu. Oh iya. Kula ngaturaken panuwun ingkang pepindhan. Iya, padha-padha. Tumuli dina sak mengko Pulunggana. Apa Ibu Bathari wis sumusupa nang anggane Begawan Durna. Iya wis tak ake dawuh. Pendak-pendak ana wong sing kira-kira arep nyakiti karo Begawan Durna, kowe metu waca koten gulune Pulunggana. Iya nges tak ake dawuh. Iki le omongan rung suwe apa ya le iso omong. Omong kok enggak. Ora sah ngece kowe senggune tak kletak dasmu. Inggih Raden. Durna, kula wonten paring ngadha apa? Kowe satata Pulunggana sing bakal mlebu ning anggamu. Mengko nek ana Pandhawa sing bakal ngundurke karo kowe sing temandang dudu kowe nanging Pulunggana. Oh iya ngestaken dawuh matur sembah nuwun sanget Ibu Bathari. Iya. Tiba padha-padha tumuli Pulunggana. Apa Ibu Bathari? Mangkat dina iki mlebu sumusupa ning anggane Begawan Durna. Iya wis tak dawuh Ibu Bathari. Kula putuku para Pandhawa
dina sak mengko wis ana daya ingkang rumasuk kelawan nanggamu kulup Pandhawa. Sayekti iku tumedhak ing wahyu kamulyan ingkang wis mapan ana ing angganing eyangmu ing Saptawarga. Nanging aja daya-daya bungah kang dadi atinira kulup Puntadewa Werkudara Janaka lan kabeh wae. Wahyu kamulyan bakal ora rinasa dening kulup putuku Puntadewa. Lamun datan sira gayuh pribadi jumbuh lawan ingkang wis tak dawuhake duwe ana penggalih ingkang tentrem lan ayem nyingkirana kelawan watak duruga ngongso-ongso kulina meper kelawan mobal babaling hawa nepsu sak temah ing kono bakal ngrasakake urip tentrem lan ayem. Sawise urip tentrem lan ayem sira bakal manggih kamulan ingkang sejati. Kula nuwun pemnelan. Pandhita kang kinarya wangsit Pindha gombang ngajabeng tawang susuh angin ngendi nggone Punakawan Petruk ana wigati apa mlayu-mlayu sekunsuk sak jabaning pertapan ngaturaken ketiwasan Praban. Ing sak jawining pertapan ing Saptawarga ketingal Begawan Durna ngumbar guna kasantikan guna kanuragan sak mangke ingkang wonten ngajenganipun dipun risak kabeh para cantrik kewalan mungsuh Begawan Durna Penemban. Werkudara, nggih. aja kaget lamun Petruk matur yen ingkang gawe geger Penemban Durna. Ya bener kuwi ingkang menehi ngilmu karo kowe. Wong kang maringi ngilmu kelawan Werkudara Pudini Janaka. Nanging yen to pakartine Durna mau wis kleru saka dalan sing bener, wajibe mbok benerke. Yen to Durna wis mingguk sarta wis bengkong pakartine wajibe mbok jejeke. Mungguh kuwi wong kang kepengin gayuh kamulyan sejati nggih. Halo pamit. Kanjeng langit kelap-kelap katon lil kencang alis risang maweh gandrung lole kandang blugudruk saru gembal ayo maju kabeh kae ketok Werkudara marani karwaku ketok Janaka marani karwaku ya maju kene prabekara kridane Begawan Durna. Latmara Sang Arjuna asmya kang kamanungsan kasrupan tingkaing mungsuh ing Bapa Durna. Janaka arep ngapa? Ha? Ayo karep ngapa mesti kowe arep ngelekke karo aku, ha?
Inggih Bapa kula aturi emut. Kula aturi eling Purwodaksina Bapa. Apa mbok anggap aku ki lali? Apa mbok anggap aku ki lagi ora kelingan? Oh. Bih Wahyu Kamulyan menika sampun tumedhak wonten ing para Pandhawa. Ayo kene tak jaluk. Tak jaluk wujuding Wahyu Kamulyan. Kula sagah nyaosaken wujudipun Wahyu Kamulyan dumateng para Sata Kurawa. Waton sak mangke Bapa Durna kersa eling Purwodaksina. Oh, kowe arep ngapa? Kok kowe malah ngelikke karo aku? Ndi kene Wahyu Kamulyan tak suwun. Ora sah dadak ngelikke karo Begawan Durna. Menawi jengandika mboten kersa kula imutaken. Kula ingkang mentala kelawan jengandika Bapa Nembah Durna. Mongso borong arep gawe srana patiku kepriye kowe? Arjuna mundur kalah. Inggih Koko Prabu kula kawon kalan Bapa Nembah Durna. Sareng badhe kula candhak sirahipun Bapa Nembah Durna wonten hawa panas ingkang tumanduk wonten ing jangganipun ingkang arayeng Madukara. Wekasan kula kalumpruk tanpa daya kula dipun getak kuntal dugi mriki Koko Prabu. Bela jalan. Kok ampuh men ya Begawan Durna. Wis kana mundura kana. Inggih. Nyuwun pangapunten saderenge. Ya ora dadi ngopo. Monggo kawula sumanggaken Koko Prabu kula piyambak mboten saged nrenggalangi kridanipun Bapa Durna. Ya wis mundura kana. Petruk macicil ngopo ngece kowe? Mboten. Ngece kowe. Mboten. Kula niku ming meneng wae. Kula bengong. Ngece. Wedan senengane kok ora. Werkudara. Nggih. Arep maju ra? Rak. Lah ngopo? Durna wae bapakku. Ora mungkin wan karo Durna bapakku. Mergo kae sing menehi ilmu karo aku. Ning wajibe nek kleru ya untuk benerke. Kleru ra kleru sak karepe. Penting honorku cetha. Wo. Kaya ngono kuwi ora prayoga, kaya ngono kuwi ora bener. Ya wis nek ora gelem temandang Petruk. Nun. Iki nek ora kowe sak tunggalmu sing nandangi ora bakal rampung. Lho. Kok jenengan paring dawuh ngaten, kae sing sumusup ning awake Durna kae. Kowe weruh to kae? Bungke, bocah bajang. Bocah SMP. Bocah SMP. Kae Pulunggana kae. Mula sing nyokot Arjuna nganti kontal ki Pulunggana sejatine. Nggih. Nggih, kula nggih ngertos. Wah, wis Ngumbar-umbar Gunung Kasantikan nggih. Reng, Gong. Ayo temandang isu-isuan li. Yo, siap. Yo, siap, Tro.
Wah, dalah nolo gareng edan. Ayo, maju kabeh. Penjol lima caca aku ora bakal wedi. Wah, jalan. Truk. Hei. Mas ora senengane kok diantem rampan. Mergo kesusupan kuwi ya to. Lah iya. Yen ora wae dhewe diskusi ora bakal rampung. Lah iya. Bagong rene. Gong. Rene oleh. Siap. Ana apa? Apa aku kon nyopiri? Nyupiri to. Aku wis sehat iki, Tru. Heeh. Mau panas awakku turu ning bis. Heeh. Makane iki ya iki usume watuk kok. Cil jengkulmu mlacot. Padake percil nah. Kalau dilon Begawan Durna. Heeh, aku ya roh kene disusupi demit. Saiki andum gawean. Heeh, aku ya tandum gawean. Petruk aku sing mancing Begawan Durna, aku sing nantang Begawan Durna. Terus aku Kowe ning mburine Begawan Durna. ya Terus Bagong, aku tak mlayu rono. lho. Malah rono. Lah mbok menawa engko nek demite mlayu rono, wah ora entuk gawean kowe kuburan. Wis sen Bagong ayo ditandangi selak esuk. Ya, terus selak esuk ya, Truk. Apa? Truwelo dengkulmu melocot. Iki satring wung faihung. Raden nala jaya tungkluk. Ayo, ditokno kadikdayanmu, tokno kadiwasanmu, tokno guna kasantikanmu, ngumbar oman-oman kadikdayan ana ing pertapan Sabtarga. Ayo, padikira nala gareng wedi. Padikira nala gareng wedi arut diapurmu kowe. Ayo, padikira nala gareng, padikira nala gareng, apa dikira nala gareng? Padikira nol keng truk sandak kowe. Wah. Hai. Wah. Yo, arep piye? Oi. Wosya. Yo. Hei. Ayo mutar kowe. Wes entuk. Ya piye kapake ya? Anu ngene wae. Urunan. Ki diadahi Bagor. Cepak mrica tutuk ndase. Ya, setuju aku. Setuju. Adol sejadah. Aja kowe iki aja sampeyan ngamuk kaya ngono. Wah, wong ki carane beda-beda kok. Syukur ora watuk to, Wah. Iki karepe piye? Aku colno. Ora bakal tak culke kowe mangsa boronga. Aku colno. Aku arep bali menyang Kayuwangan dandang pangure. Wis kowe bali aja ganggu gawe. Yo beda.
Prabu kula nyuwun pangapunten. Nangis. Aja nangis. Wong tuwa ora ndek utek. Kowe nanti Gong. Ana ngablek. Wis meneng ora usah golek aku. Bapak Durna menika tiyang sepuh kok pakartinipun kados mekaten to. Kula nyuwun pangapunten. Sedaya menika kala wawit kula dipun dawuhi dening anak Prabu Duryudana. Panjenengan menika minangka pujangga wonten negaring Astina. Minangka bini sepuh menika wajibipun ngemutaken dhateng nalendranipun ingkang nedheng mboten emut. Inggih kula nyuwun pangapunten. Kondur saged denangan para Pandhawa mungkin malah mboten prayoga dadosanipun. Nyuwun pambekan. Wah. Durga kowe bali apa ora? Kakang Semar panjenengan mangertos klibeting pendhita saka lima. Ayo. Durna wis bali. Bali ora? Ora kon bali aja takon dosa kowe tak. Bali.